Al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin ya mujibas sa'ilin, amma ba'du. Qala al-musannif faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa qala lan ngendika sapa ta'ala Gusti Allah ta'ala, man sabane wonge kana ana sapa wong yuridi ku ngarepake sapa wong harfal akhirah ing tanduran pegagan ganjaran akhirat, nazid mongko nambahi sapa ingsun lahu maring wong fi harfihi ing dalem tetandurane wong. Waman lan sabane wonge kana ana sapa wong yurid ngarepake sapa wong harfad dunya ing tetanduran donya, nuktihi nukti mongko paring sapa ingsun hi ing wong minha saking donya, wama lan ora ana iku lahu keduwe wong fil akhirati ing dalem akhirat min nasibin saking bagian. Wa qala lan ngendika sapa ta'ala Allah ta'ala, fawailun mongko utawi jurang jahannam lil musallin iku keduwe wong kang padha salat kabeh, alladzina ya wong akeh hum kang utawi wong akeh an salatihim anduh saking salate wong akeh sahuna iku padha lali kabeh, alladzina ya wong akeh hum kang utawi alladzina iku yurauna padha pamer sapa wong akeh, wayamnauna lan padha nyegah sapa alladzina almauna ing pekakas rumah tangga. Melanjutkan pembahasan yang kemarin bahwa termasuk a'zamil muhlikat, sesuatu yang menghancurkan yang berskala berat adalah ar-riya. Sehingga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjulukinya dengan syirkul asghar atau syirik kecil, atau syirkul khafi atau syirik yang samar, bahkan akhfa min dabibin naml, yang lebih samar dari semut yang merambat. Riya menurut Imam Haddad adalah tolabul manzilah wa ta'zim 'indan nas fi amalil akhirah. Jadi kalau ada orang tanya wa ma adraka mar riya, apa yang kamu ketahui tentang riya? Kalau jawabnya tolabul manzilah wa ta'zim 'indan nas fi amalil akhirah. Secara ringkas seperti itu. Walaupun pembahasannya nanti akan meluas, mencari kedudukan penghormatan di hadapan manusia dengan perbuatan-perbuatan akhirat. Kalladzi yusalli wa yasum wa yatasaddaq wa yahujja wa yahujju wa yujahid wa yaqra'ul Qur'an. Seperti orang yang sholat, berpuasa, bersedekah, haji, jihad, membaca Quran, menghafal Quran, liyu'azzimahun nas, agar manusia mengagungkannya, lidzalika, dengan semua perbuatannya tersebut, wa yukrimu, atau memuliakannya, wa yu'tuhu min amwalihim, atau manusia-manusia memberikan hartanya kepada orang tersebut, baik berupa hadiah, sedekah, wakaf, jariyah, infak, bantuan, sumbangan, sukarela. Fadzalika huwal murai, maka itu semua adalah orang-orang yang riya. Amaluhu mardud, amalnya tertolak, sa'yuhu khaib, usahanya merugi. Sawa'un fa'ala lahun nas ma amalahu minhum, sama saja manusia berbuat sesuai angan-angannya, minta ingin dipuji ya manusia memuji, ingin dipanggil haji setelah pulang haji ya keturutan orang-orang panggil dia haji. Aulam yaf'aluhu lah, atau manusia tidak melakukan sesuai harapannya, pinginnya dipuji kok dapatannya dicaci. Faman kana yarju liqa rabbih, maka Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, maka barang siapa mengharapkan bertemu Tuhannya, falya'mal amala shaliha, maka hendaklah ia beramal soleh, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, dan janganlah ia menyekutukan dengan penyembahan terhadap Tuhannya, menyekutukan dengan satu apapun. Jangankan dua, satu saja tidak boleh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pembahasan yang lalu, karena dengan riya amal kita menjadi sirna belaka, sama seperti dijelaskan di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kalian hilangkan, lenyapkan, batalkan sedekahmu dengan mengungkit dan menyakiti. Mundat-mundat karo ngloron nyati. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nas. Sama saja seperti orang-orang yang menginfakkan hartanya karena ria kepada manusia. Ini surat Al-Baqarah 264. Ini termasuk tubtilu, sesuatu yang membatalkan. Sedekah ya enggak, sampean memberi sedekah ya hartanya berkurang secara matematika. Orang yang diberi sedekah ya dia dapat uang, tidak batal transaksi sedekahnya, tetapi yang batal pahalanya. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nas, seperti orang-orang yang menginfakkan hartanya hanya bertujuan karena manusia. Nah, riya niku memang samar. Kadang dhewe sedekah ngene warmat bae, asale warmat ki kalau diberi matur nuwun, terima kasih, terima kasih. Tapi nek ngene basir diwehi meneng tok cok malah ngunekke. Amal sing ikhlas ya karo wong edan nggih. Nek Salah paham monggo seperti itu. Dia tidak memuji dan tidak mencaci, tapi ning dhewe luwih seneng di memberi orang yang orangnya suka menceritakan pemberian kita, karo memberi orang yang tidak suka menceritakan pemberian kita. Nang ati luwih nikmat ndi? Hah? Nah, ini berarti ria'an nas. Engkau beramal hanya karena tujuan menungso. Alus napa mboten? Nah, ora krasa dhewe riya iki. Paham nggih? Ternyata sedekah dhewe bukan lillah, tapi linnas, karena menungso. Pokoknya pokok kesimpulannya, ria itu manusia sebagai tujuan utama, manusia sebagai barometernya, manusia sebagai ukurannya, niku ria. Ora masalah jenengan ibadah mengko njaluk swarga, ora masalah. Tapi prioritasnya jangan makhluk. Prioritasnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang-orang ria, orang-orang yang berbuat bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala niku besok nasibe apa? Melaske nggih. Jadi nasibe sia-sia apa? Belaka. Bahkan di dalam satu riwayat dijelaskan bahwa orang-orang yang ria niku besok khudz ajraka mimman amil talah, ambillah pahalamu dari apa yang kamu perbuat karenanya. Engkau berbuat karena manusia, ya sampean njaluk pahala karo apa? Manusia. Sampean berbuat karena organisasi, ya engkau njaluk ganjaran karo sapa? Organisasi. Makanya innal murai, sesungguhnya orang-orang yang beramal bukan liwajhillah, bukan karena Allah, yunadi alaih yaumal qiyamah, hari kiamat ia akan dipanggil. Besok absene ora al-mukarram, al-alim, al-allamah, utawa al-ustad, utawa panjenenganipun yang terhormat Bapak Haji atau yang terhormat Ibu Hajjah, boten, tidak. Kelak dipanggil ya fajir, wahai orang yang menyeleweng, ya ghadir, wahai pecundang, wahai pengkhianat, ya murai, wahai orang yang ria-rianan, dhalla amaluk, amalmu telah melenceng, wa habita ajruk, pahalamu telah sirna, idhab, pergilah engkau, fakhudh ajraka mimman kunta ta'malulah, pergilah engkau kepada orang yang engkau beramal karenanya. Pak do renteng jaluk pahala, berbaris jaluk pahala di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah jarene Gusti Allah idhab, idhab niku pergilah, lungoho, njaluk ganjaran karo wong sing mok. Ujung-ujunge niku menungso dhewe salat duha mek entuk rezeki sing akeh. Pernah rezeki nggih, tapi mendhuwure rezeki tujuane priye? Asale nek aku melarat dinyek karo. Nah, paham nggih? Paham? Mun aku sugih, aku dimulyake menungso. Nah, aku kere, aku dihina-hina menungso. Katoke tah. Paham nggih? Makanya ada satu hadis riwayat Imam Abi Hurairah. Jaminan. Radhiyallahu ta'ala anhu, beliau bersabda, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dari sahabat Abu Hurairah, aku krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna awalan nas yuqda yaumal qiyamah alaihi rajulun ustushhida. Yang pertama kelak akan diadili pada hari kiamat dhewe Pak pengadilan nang pengadilan negeri we kadang wis peratin nyewa pengacara ngetokke duit, tapi ini Pak menghadapi pengadilan yang tiada dapat membela dhewe santai tok nggih. Ya memang aslinya ya ora aneh, tapi nyong tak kondo aneh nggih. Orang-orang yang ngalim berilmu niki malah khawatirin nemen, khawatir suul khotimah, khawatir mlebu neraka, khawatir amale ora diterima, khawatir amaliyahnya sia-sia belaka, khawatir ditolak, diusir kaya mau wong sing ternyata amale ora ikhlas diidhab padha nggih meret kowe. Fakhudh ajraka mimman kunta ta'malulah. Mintalah pahala kepada sesuatu yang kamu berbuat karenanya. Engkau berbuat karena musola, ya silakan engkau minta pahala sama musola. Musola tujuannya yang kudu njaluk pujian musola nggih, tapi pujian sapa menungso maneh. Nek di ujung-ujung niku ya mosok njaluk dihormati kebu nggih, mestine apa menungso. Dan kelak pada hari kiamat orang yang pertama yuqdha, dihadapkan, dilandrat bahasa wong kunone nggih, seorang laki-laki yang syahid fi sabilillah fa'utiya bih, lalu didatangkan itu orang-orang minasyahidin, wong sing dianggap mati syahid. Fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha, lalu Allah memperlihatkan segala kenikmatan yang Allah berikan ketika di dunia, diberi tubuh yang sehat, diberi badan yang kuat, diberi kenikmatan yang sempurna. Lalu Allah bertanya, fama amilta fiha, apa yang kau berbuat di dalam nikmat-nikmat itu. Nah, ini diputer besok nggih. Sampean lahir tahun semene nglakoni iki, sampean duwe awak sing waras. Dia menjawab, qataltu fik hatta us tushhidtu, jarene wong mau aku gunakan nikmat yang kau berikan kepadamu untuk berperang di jalanmu sehingga aku mati syahid. Allah, memang benar dia syahid, benar mati di medan perang. Jawabnya Allah, kadzabta, engkau dusta. Walakinnaka, tetapi engkau qatalta, engkau berjuang berperang, li ayyuqal, jari, agar engkau disebut manusia pemberani, gagah, pahlawan. Paham nggih? Faqad qila, lalu diumumkan, summa umira bih fahusiba ala wajhi hatta ulqiya finnar, lalu diperintahkan seret dia dengan kepalanya berada di bawah. Jadi digeret raine kang serah nang kaya nyekel maling sing digeret sikile raine nggerut aspal nggih, mak bayangke nggih wong mati syahid berjuang di jalan Allah, dapat gelar pahlawan, bintang jasa, veteran perang nggih. Fahusiba ala wajhi, fahusiba mongko dikeret ala wajhi ing atase wajahe wong mati syahid hatta ulqiya finnar, sehingga dibalangake maring neraka lalu dilempar ia ke neraka. Malaikate, ternyata tulisan wis tak tulis mati syahid sampean Kang. Jebuno sampean entuk julukan pemberani, pejuang, pahlawan. Paham nggih? Diwe ora diwe iki musuh wedi perang nggih. Kemudian warajulun ta'allamal ilma wa 'allamahu wa qara'al Qur'an. Lalu didatangkan seorang laki-laki yang mencari ilmu dari kecil, belajar menghafal Quran, mengaji, membaca kitab-kitab, hadis-hadis. Pokoknya mulang karo ngaji uripe, ora tau kerja. Hanya ta'lim wa ta'allum, hanya mengajar, mengaji. Fa'utiya bih, lalu didatangkan itu golongan kedua. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arrafaha, lalu Allah berikan nikmat-nikmat, tampakkan biyen nang donya disungkemi wong, dihormati wong, omah yo gaweke wong, duit yo ora kluru, diparing hadiah karo wong-wong. Qala fama amilta fiha. Allah bertanya, apa yang kau perbuat dengan nikmat-nikmat yang aku berikan? Qala ta'allamtul ilma, aku gunakan untuk mengaji, mencari ilmu. Wa'allamtuhu, lalu aku ajarkan ilmu itu. Wa qara'tu fikal Qur'an, dan aku membaca Al-Qur'an untukmu. Lesane itu nang ngarepe Allah bisa kok kowe nggih. Aku membaca Al-Qur'an hanya untukmu. Allah jawab, kadzabta. Goroh, ah, ngapusi sampean Mas. Nek cara cintamu ngono kok kuwi, Dik, aku cinta padamu. Dobol-dobol. Ngapusi, paham nggih? Besok akeh wong dika kuwi karo Gusti Allah, kadzabta. Engkau seorang pendusta. Walakinnaka ta'allamtal ilma liyuqal. Tetapi engkau belajar ilmu agar engkau dikatakan alim. Agar engkau dikatakan, oh si Taufik itu orang alim. Wa qara'tal Qur'an liyuqal huwa qari. Engkau membaca Al-Qur'an betul-betul engkau mengaji ilmu Al-Qur'an, tetapi agar engkau dikatakan qari, ahli qiraat ke, wong pinter maca sab'ah ke, utawa wong ahli apa maca Quran. Ya ana sanate temenan. Memang pinter sab'ah temenan. Sampai wis katam kitab At-Taisir di Imam Abu Amr Ad-Dani nang ilmu qiraat kan. Nah ilmu hadis Syaikhon niku Bukhari Muslim. Nah ilmu qiraat sab'ah utawa qiraat asyrah Syaikhone niku Abu Amr Ad-Dani karo Abu Dawud Sulaiman Abin Najah. Makanya kowe ngaji sab'ah sing bukan memakai kitab ulama-ulama Indonesia, biasanya sing rujukan At-Taisir kitab Imam Abu Amr Ad-Dani. Paham nggih? Niku sebuah contoh sampai bisa cerita aku mengaji ilmu dari Al-Quran misalnya, contoh membaca Al-Quran di hadapan guruku Kiai Baduhum Badawi umpama, Kiai Baduhum Badawi dari Syekh Badawi Abdul Rashid yang mengaji kepada Syekh Muhammad Syarbini Ad-Dimyati, mengaji kepada Syekh Ahmad Lakhbuti Asy-Syafi'i, mengaji kepada Syekh Muhammad Syato. Muhammad Syato itu ayahnya penyusun I'anatut Thalibin, yang mengaji kepada Syekh Hasan bin Ahmad Al-Awadili, yang mengaji kepada Syekh Abdurrahman Al-Abshihi, Yang mengaji kepada Syekh Abdurrahman Asy-Syafi'i, yang membaca Al-Quran di hadapan Syekh Ahmad bin Umar Al-Asqati, yang membaca Al-Quran di hadapan Sultan Al-Mazzahi, yang membaca Al-Quran di hadapan Syekh Saifuddin bin Abdullah Al-Fadli, yang membaca Al-Quran di hadapan Syekh Syahadah Al-Yamani, yang membaca Al-Quran di hadapan Syekh Nasir At-Tabarawi, yang membaca Al-Quran di hadapan Al-Imam Zakaria Al-Ansari, yang beliau membaca Al-Quran di hadapan Syekh Ali Radawat Al-Aqabi, yang membaca Al-Quran di hadapan Syekh Muhammad Al-Jazari. Biasanya mau ngaji tajwid ya ono kitab Jazariyah. Dan mengaji kepada Syekh Muhammad bin Rafi' yang mengaji kepada Syekh Kamal Ad-Dariri, yang mengaji kepada Imam Syatibi. Ini biasanya kitab Imam Syatibi untuk mengaji beberapa qiraah sab'ah tersebut. Mengaji kepada Bil Hasan Ali bin Huzail, yang mengaji kepada Syekh Abi Dawud Sulaiman Abin Najah, yang mengaji kepada Syekh Abu Amr Ad-Dani. Jadi Abu Amr Ad-Dani karo Abu Dawud Sulaiman Abin Najah niku madhab di dalam penulisan Al-Quran. Bukan dia kitab tentang rosem, tentang cara tulis Al-Quran ya, karena cara tulis Al-Quran itu tidak seperti menulis Arab biasa. Misalnya kitab Arab biasa ada kitabun. Jadi ketika di Al-Quran kadang kitabun tidak ada alifnya, kitabun tapi dibaca panjang, dzalikal kitabu la raiba fi. Nang kono ta'e ora alife niku ada madhab penulisannya yang biasanya menginduk kepada Syekhon, dua guru, yaitu Syekh Abu Dawud Sulaiman Abin Najah, yang duduk membaca Al-Quran di hadapan Syekh Abi Amr, nama aslinya Utsman Ad-Dani, yang itu saya nyusun kitab At-Taisir. Karena sampean ngaji kitab At-Taisir di dalam ilmu qiraah bisa nate lengkap di sana. Imam Abi Amr Ad-Dani guru Rasulullah, guru kepada Abil Hasan bin Tahir bin Ghalbun, yang berguru kepada Abil Hasan Ahmad Al-Ashnani, kepada salah satu rawi Imam Hafiz, ke jalure Imam Amr Ad-Dani ke Imam Hafiz. Ini di Imam Amr Ad-Dani ngono jalur itu dan Imam Abu Amr Ibnu Katsir Al-Kisai ini sampai Reng Hafiz. Dan yang saya baca ini yang membawa atau sanad ke arah Imam Hafiz, salah satu rawinya Imam Asim Al-Kufi, yang bab pembacaan Al-Qur'annya biasa kita dengar di Indonesia atau di dunia pada umumnya, akai Imam Hafiz riwayat dari Imam Asim yang berguru kepada Abdullah bin Hubaib As-Sulami, yang beliau ini Abdullah bin Hubaib As-Sulami ini mengaji kepada beberapa sahabat, salah satunya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Setelah ngaji kepada Ali bin Abi Thalib, mengaji kepada Ubay bin Ka'ab, mengaji kepada Sayyidina Utsman bin Affan, yang duduk mereka itu membaca Al-Quran di hadapan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seperti Rasulullah menerima dari malaikat Jibril alaihi salam. Komplit sanate duwe, opone duwe. Nah, perlu ra usah sanad Imam Hafiz Sab'ah sisan apa duwe nggih. Tetapi kata Allah, kadzabta, engkau dusta. Cari ini Gusti Allah. Qara Al-Quran, cari ini Gusti Allah, engkau membaca Al-Quran liyuqol, supaya engkau disebut qari, ahli qiraah. Paham nggih? Mek disebut al-hamilul Quran, mek disebut al-hafid, luwih rendah meneh mek entuk juara musabaqah tilawatil Quran. Salah napa mboten? Salah apa tidak? Tidak. Paham nggih? Bukannya ono wong bertanya kepada Nabi, "Ya Rasul, saya membaca Al-Quran sedemikian nikmatnya." Kaya Ubay bin Ka'ab, kaya para sahabat sing membaca Al-Quran. "Kok wong do muji aku, priye?" Ya kuwi ganjaranmu sing didhisikke nang donya. Aku berakhlak apik kok wong-wong do apik karo aku, nyong riya apa ora? Ya ora. Ya pas sing diuduhke nang donyane. Niku bukan berarti wong wedi riya akhire ora maca Quran nggih. Wong wedi riya akhire ora gelem ngaji. Summa umira bih fa usida, maka ia di putus oleh Allah Subhanahu wa taala atau dia di vonis nggih, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar, lalu ia diseret dengan wajahnya, ulqiya finnar, dilemparkan ke neraka. Niki bungsone kiai, bungsu wong hafizul Quran, tapi ora sukses di dalam ngomong ati, ora sukses di dalam njogo ati. Uteke wis hebat, apalan 6.000 ayat luwih, apalan sanad hadis 36.000, duwe ilmu sanad ora mung sak qiraah nggih, tapi sampai 10 apa qiraah, sampai Abu Amr Utsman Ad-Dani terhadap guru-gurunya nggih. Biasanya nek sanad sampah niku di Abu Amr Ad-Dani dengan pegangan kitab apa At-Taisir. Seolah-olah urung tau apa mek tau top sih ya, Abah. Oh, sing nyusun kitab tentang qiraat salah satune syaikhon di dalam ilmu qiraat, dua guru mulia ini sapa mau? Abu Amr Ad-Dani karo sapa? Abu Dawud Sulaiman Abin Najah. Niku guru karo murid. Bukhari Muslim ya guru karo apa? Murid. Imam Muslim muridnya Imam Bukhari. Imam Bukhari ini sanate fikih anut Imam sapa? Syafi'i. Makanya nek ana orang jahil murakkab, ini hadisnya Musnad Imam Syafi'i kurang sahih ini, saya pegangannya hadis sahih Imam Bukhari. Lah wong Imam Bukhari niki anut karo Imam, ini kebuduhan meraja apa lelang ya. Imam Bukharinya saja di dalam madhab fikihnya itu mengikut Imam Abu Bakar Al-Humaidi, murid dari Imam Asy-Syafi'i. Paham nggih? Kok munine ora madhab-madhaban, madhab yang tidak cocok dengan hadis sahih kita buang, kita ikuti madhab hadis sahih, hadisnya Imam Bukhari. Wah, Imam Bukhari itu muridnya Imam, anak muridnya Imam Bukhari duwe guru Imam Al-Humaidi. Imam Al-Humaidi duwe guru Imam Syafi'i. Belajar sanad mek diarani musnid, al-musnid, al-alim, al-alamah, wa ahli sanad nggih. Sing duwe sanad pi kok kuwi, sampean ngaji Quran ana sanate ora? Wah, tambah ora takoni tempilingi tok nggih. Hah? Niki ilmu aja nggo ngenyek kiai, aja nggo menghina wong hafizul Quran, nggo awakmu dhewe. Wong sing mati syahid bi nasibe tidak jelas nggih. Paham nggih? Sing ngalim kitab nggih, terus kitabe diwaca kaya alim nggih. Gampangane ngentek-ngentekke kitab nggih. Sanad hadis duwe, sanad Quran duwe, musalsal duwe, bi nasibe jarene Gusti Allah kadzabta, engkau adalah pendusta, ngapusi jarene Allah Subhanahu wa taala. Walakinnaka ta'allamtal ilma liyuqal, engkau mengkaji ilmu, mencari ilmu, liyuqal, drapun supaya jarene santri kuno. Agar engkau dijuluki alim. Oh, Taufik alim kae. Wa qara'tal Qur'an liyuqal, dan engkau membaca Al-Qur'an agar engkau disebut qari, ahli qiraat, imamul qurra. Mukana wali qurra nggih, dudu pura-pura sing mlaku kudu. Hah? Wali-wali qiraat, wali qurra kaya Syekh Ma'mun bin Rafi'uddin Al-Bantani, ini juga guru kita, Syekh duwe murid Syekh Soleh bin Ma'mun Al-Bantani, duwe murid Syekh Abdul Khalik Masyhudi, duwe murid Mbah Roko nggih, Mbah Haji Ahmad Syarkashi. Niku kula salah satu ngaji Qur'ane kalih niku nggih. Syekh Ma'mun niki mau satu guru karo Mbah Munawir Krapyak, satu guru dengan Syekh Badawi. Kaliwungu nggih Mbah Badawi mondok ten Mekah ngaji karo Syekh Muhammad Syarbini. Satu guru dengan Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi yang juga dalam sabatnya, dalam ilmu riwayat qiraatnya, beliau mengaji kepada Syekh Muhammad Syarbini Dimyati Makkah. Tapi di antara murid-murid sing suarane paling indah niku eyang guru kita Syekh Ma'mun bin Rafi'uddin Al-Bantani. Pernah juara 1, tapi sebagai utusan dari Makkah ranking 1 juara baca Quran di Mesir. Tapi sayangnya mewakili gurunya Mekah, bukan mewakili Jawa, ranking 1. Akhirnya didaulat ngimami Masjidil Haram Mbah Ma'mun niku. Kan ngerti sih ngo, Mbah Roko, Ya Abdul Khalik, Syekh Soleh bin Ma'mun, Syekh Ma'mun bin Rafi'uddin. Rafi'uddin ku nyambunge ring Sultan Hasanuddin Sunan Gunung Jati. Paham nggih? Niku suaranya sangat indah. Sehingga ketika ia membaca Al-Qur'an, wong itu kalen ra maca kae iki. Begitu Mbah Ma'mun takbir Allahu Akbar, wong wis do terlena mlongo tok. Maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, do mlongo kenikmatan. Akhirnya sampai rampung wong do mendongo ngadeg tok. Akhirnya denen ora entuk apa ngimami. Niku sampean anak muridnya kok suarane ora penak nggih. Hah? Padahal kan ilmu Qur'an dhewe nyambungi ring Syekh Ma'mun bin Rafi'uddin Al-Bantani, makamnya di Banten. Niku guru kita nggih. Niku akhirnya dilarang karo pemerintah sebab nek maca kuwi. Lah ketika di Banten, di Thailand, setiap beliau membaca Al-Qur'an mesti rasuwi ana wong wadok mara nglamar ku njaluk dadi bojone. Padahal krungu suarane ora. Niku kramate Mbah Ma'mun. Mukane berbanggalah kowe dadi wong ngaji Quran sing duwe sanad we mek di dan kowe duwe sanad kowe pancen wong ahli qiraat temenan, kowe besok diseret mukamu dilempar ke api apa neraka. Nah apa sing diseret raine asale ra duwe apa isine iki wis kiai ngalim kitab, maca Mu'in bisa, baca Ihya bisa, baca Sahih Bukhari bisa, ora beleke kitab. Karena ilmu kitab karo ilmu Al-Qur'an ki beda. Cara maca kitab karo maca Al-Qur'an ya beda. Kadang sing nang Al-Qur'an diwaca nang kitab, sing entuk diwaca nang kitab, ora entuk dimpake nang Al-Qur'an. Mukane kula sering takon, anakku pengin mondok yai, Pak mondok kitab apa mondok Quran? Penginnya mondok Quran, ngono yang bu apa bustan usyakil Quran apa wono sobo. Mondok kitab ya kono sake ploso apa Lirboyo sing jurusan apa kitab nggih. Amurite Syekh Muhammad Syarbini Ad-Dimyati nang tanah Jawa dadi wali-wali. Mbah Munawir, Mbah Badawi Kaliwungu, Mbah Ma'mun Banten nggih. Syekh Mahfud, walaupun Syekh Mahfud berada di Makkah Al-Mukarramah. Mangkle nek ku sungkan ngaji qiraat. Qiraat ki dudu qiraat sing a'udzu niku tilawah niku nggih. Bedakan qiraat dengan napa tilawah. Cuman wong Jawa ki seneng kijol-kijolan. Kowe ngaji ke musabaqah tilawatil Quran, ana musabaqah hafadzul Quran, lomba baca Al-Quran niku ilmu tilawah, anu nahawan, bayati, apa meneh kae. Hah? Kelalen kula. Nahawan, bayati, kisah apa-apa? Hah? Kok kisah? Niku arane apa? Tilawah nggih. Qiraat niku Imam Asim Abu Amr Ibnu Katsir niku arane ilmu apa? Qiraah. Paham nggih? Sampai ngalim dijuluki qurra. Wali-wali ahli apa? Apal Quran. Kalau Syekh Qurra Kerawang niku julukan. Dene dakwahe nganggo qira. Nek keramate Syekh Qurra Kerawang maca Quran tok wong ora ngerti artine do nangis nek mlebu Islam. Tinek-tinen maca Al-Quran ana rame-rame diundang maca Quran tok. Wong-wong wis terkesima kaya kesenengan karo suarane nggih. Ning ngene tajwide keliru, ora ana sanate, hak-hake huruf ora diwekehke. Huruf niku do ben duwe hak nggih. Sing metu di ngendi metune tik kono siji nggih, sing metu tik ngisor ditoke tik dhuwur niku kuwi arane zalim, ora apa memberikan huruf sesuai dengan hak-haknya. Terus berjuluk qori nggih, berarti sanad yo duwe, kitab-kitab yo ngerti. Tapi ternyata kemek diarani al-alim al-qori. Faqad qila summa umira bih fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya finnar. Lalu divonis, syarat ia lemparkan ke neraka. Nah, sampean sing wis ora ngalim, ora tau ngaji qiraah, Tuhfatul Atfal B, durung tau ngaji, Syifaul Jannah nempo meneh, ra paham nggih. Idhar brengengeng yo. Hah? Mat dawa cindek yo. Sing cindek dawake sing dawa apa? Pak Qori priye? Ora paham meneh nggih. Apa ora luwih dilempar meneh sampean? Niki wong top-top, wong mati syahid, wong alim tur apal Quran. Alim apal Quran jarang napa mboten? Jarang. Alim tok kathah, hafal Quran tok kathah, tapi kok ngalim tur hafal Quran kaya Syekh Makmun, kaya Syekh Mahfud, kaya Mbah Badawi Kaliwungu. Ahmad Badawi Kaliwungu nggih. Niku ya hafal Quran po nyentrik nggih. Jadi kudu duwe elmune. Kemudian hadise dawa tak terangke napa mboten? Wa rajulun wassa'allahu alaihi wa atahu min asnafil mal kullih. Lalu didatangkan golongan kedua, seseorang yang diluaskan rezekinya, diberi harta yang banyak, konglomerat nggih, fa'utiya bih fa'arafahu ni'amah fa'arafaha, lalu ditampakkan nikmat-nikmatnya. Wewe sugih. Yang pertama diwe nikmat mati syahid, untuk gelar pahlawan matine di salvo apa? Hah? Biasanya nek tembak kehormatan ki apa? Arane apa bahasa militer apa? Salvo apa salto? Hah? Wis pokoke kuwi wis lah. Sing nomor loro wis ngalim tur hafal Quran lafdzan wa maknan. Hafal Quran lafate ya apa maknane. Wong hafal Quran wis dibagi telu. Nomor siji hafiz, hafal lafdzan lafate tok. Bocah cilik yiji hafal. Al-Qari'atu mal-Qari'ah, Juz amma apal cilik-cilik nggih. Panarane yiji ngono apal. Tak tukokke jajan. Dina ki Al-Qari'ah ngesuk stor Wadduha malah cepet apal cilik-cilik. Wong tuwane cok kelalen cah cilike sing ngeleke alhaqumut takatsur mubeng-mubeng kula tau kelalen. Sing ngeleke yo yiji wah salah itu bah kembali ke kakean yakin cara paham nggih. Niku sebuah contoh nek lafdzun akeh tapi itu pun sedikit dari yang tidak hafal. Sing tidak hafal luwih akeh kan. Ada yang menghafal makna, dia tidak hafal Al-Quran, tapi setiap baca Al-Quran karena dia ngalim kitab, dia tahu artinya. Tapi kudu ndelok sing hafal maknane tok, tapi lafate ora apa? Ora hafal. Niku biasanya kiai-kiai sepuh, kiai-kiai Jawa maknane tok, tapi nek kon hafalan bil ghaib ora bisa. Niku tingkatnya malah nomor loro. Jadi dia membaca Al-Quran dan tahu maknanya, tahu tafsirnya, asbabun nuzulnya. Sing paling peng-pengan hafizun lafzun wa makna. Dia hafal lafadz dan maknanya. Wis kok kuwi ora apa? Ora jaminan nggih. Niku golongan kedua, ngalim qori. Ngalim kitab, ngalim ilmu apa? Al-Qur'an. Dan ketiga wong-wong sugih. Nek ngon dhewe iki ora mlebu hadis iki asline iki jahit ya ora, kitab gundul ya ora iso maca, juz amma ya kijolan-kijolan, kuliah piye apa kakean akbut-akbut nggih, ubeng-ubeng tok mbuh ora apa ora tekan-tekan, sugih ya ora. Fa'utiya bih, didatangkan itu orang-orang kaya bangsane hajjah karo haji nggih. Lalu Allah tuduh kowe mbek duwe nikmat sugih priye? Famamil tapi apa yang kau berbuat di dalam nikmat-nikmat itu? Ma taraktu min sabilin tuhibbu ayyunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak. Jawabane wong sing sugih mau jarene Gusti Allah ketika ditanya nggo apa? Untuk apa engkau aku beri nikmat-nikmat? Dia jawab, aku tidak pernah meninggalkan sedekah, tidak pernah meninggalkan infak di jalan yang engkau cintai, melainkan pasti aku melakukannya karenamu. Niku cangkeme ora hebat. Cangkeme si wonge kuwi mau, mataraktu min sabilin tuhibbu ayyunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak. Aku tidak pernah meninggalkan hartaku kecuali Allah di jalanmu, dan aku sedekah hanya karenamu ya Allah. Kabeh do munine karena Allah, karena Allah. Aku ora tau ninggalke sedekah, aku ora tau ninggalke infak. Setiap ada infak saya selalu yang terdepan, saya selalu yang paling awal, saya yang selalu terbanyak. Itu semua untukmu ya Allah, bukan karena untuk apa-apa. Qala kadzdzabta, engkau dusta, walakinnaka fa'alta liyuqal huwa jawad. Engkau berbuat seperti itu agar engkau memperoleh gelar dermawan. Faqad qila, maka diucapkan, summa umira bi fasuhiba ala wajhi summa ulqiya finnar. Al hadis rawahu Muslim. Ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya. Lalu divonis seret lelaki itu karena ia seorang pendusta, ia beramal begitu hanya karena ia ingin dijuluki orang yang dermawan. Wong blobuh kayak wong blobuh, paham nggih? Makane besok innal murai yunadi alaih, sesungguhnya orang-orang yang ria yunada bakal diobo diundang pada hari kiamat, ya fajir, wahai orang yang menyeleweng, ya ghadir, wahai pecundang, wahai pengkhianat, ya murai, wahai orang yang beramal bukan karenaku, kata Allah. Dhalla amaluk wa habita ajruk. Amalmu menyeleweng, pahalamu sirna. Idhab, pergilah engkau, fakhudh ajraka mimman kunta ta'malulah. Mintalah pahala kepada orang yang engkau berbuat karenanya. Paham nggih? Melaske ora wong riya iki? Hah? Itu cocok nggo ngobori wong alim, wong hafal Quran nggih. Ku nasibe wong-wong sing wis genah nang donya entuk gelar apa pahlawan, entuk gelar apa pejuang jariun, entuk gelar gagah berani, entuk gelar apa sang pembela kebenaran misalnya. Ternyata nang konone karo Allah iki kadzabta, engkau dusta. Merloro wong alim tur hafal Quran, apa ora peng-pengan sanate duwe kaya mau tak terangke ngaji karo iki sampai riwayat Syekhon wis diaji kitabe Abu Dawud Sulaiman karo Abu Amr Ad-Dani nguasai qiraah asyrah umpama. Ilmu hadis yo rijal, tarikh ruwatul hadis ngerti, tapi ternyata mek diundang al-alim, al-allamah, bahrul fahamah, al-mukarram nggih, ternyata nang kono ngundange ya ghadir, wahai pecundang, wahai pengkhianat. Kadzabta, engkau seorang apa pendusta, na'udzubillah min dzalik. Ana meneh wong sugih terkenal dermawan. Karena sampean nek bareng nggae duit duneke yakin banget kowe iki iso bloboe pok seneng ora atimu. Hah? Kowe wis tau nggae duit wong sejuta duneke medhit? Nyong wis tau. Ada orang minta bantuan 5 juta, saya kasih 1 juta, nguneke karo disak. Sampean iso bakhil iki priye, medhit iki priye? Nek ini sejuta tok kene butuhe 5 juta. Keri-keri wis dalu yamene ora ana harapan, dipanggo bayar bojoku operasi kurang 5 juta, entenge ini sejuta tok. Jare sampean kuwi wong bloboh, wis ngotak wis juta nguneke apa? Medhit iki ana, mun ora pandungeng wonge nggih. Kulone mesem tok. Lah priye karang aku wong medhit Pak belekke piye mbok ya ora suara wis juta mbok wis timbang ora. Lara atiku nggih. Tapi nek ana wong butuh, kula nate butuhe sejuta, Pak utang kalih kula sejuta wis rasa utang. Tak wedit pi 100, wong yakin Pak Yai sampean pancen boboh temenan matur nuwun, nyong niate utang malah diwehi. Senenge apa ora atiku? Nah, liyuqal Jawa jare Gusti Allah kowe mek diundang apa? Marasakno nang atimu dhewe ora usah muni ora-ora cangkemmu nggih. Hah? Paham nggih? Hah? Terus ora pak amal bae kok ya tambah bobrok napa mboten? Hah? Nah, sama riya apa ora. Mugane kula niku kadang krana ora iso ikhlas. Biyen kula nek pak ngaji, mangkat ngaji, Pak apa sih aku ngaji riya-riyanan. Saiki aku niat ingsun kaya niate guru-guruku. Daripada kowe ora ikhlas, saiki kula nek amal misalnya ngei duit wong, ya Allah aku niatkan pahala ini untuk Syekh Abdul Qadir, aku niatkan pahala ini untuk Rasulullah. Apriye nyong ora iso ikhlas, aku berniat seperti niatnya kama nawabihi masyayikhuna, seperti niatnya guruku. Nganggo niatku dhewe ora sepi dari riya. Karena kowe iso entuk duit 10.000, 20.000 niku barokah gurumu. Wonge ora colok ora barokah guru-guru priye. Sampeyan ora ana aljabar iso kerja ora sir. Kowe desainer sih kowe. Nek ora ana aljabar iso kerja ora kowe? Hah? Berarti kowe entuk duit desain baju nek di luar artis nggih. Umpama kuwi barokah guru-guru ora? Hah? Tukang kayu kowe kerja ngukur nek ora ana aljabar Jabir ibn Hayyan, ha, pendunge wong ora? Miring kabeh ora botone. Elmune niku cepretane para apa? Tapi wis aku ngene, usahaku. Anang Tanwir, nang kitab Tanwirul Qulub, seorang murid yang calon wali nggih niku entuk rezeki serupiah be sing dieling-eling pertama iki barokah guruku sing ngei rezeki apa Gusti Allah nih. Ketika sedekah pun aku niat seperti niatnya guru-guruku. Ane nganggo niate dhewe nyatane nek dunekke medhit jengkel apa ora? Hah? Nyong ngei sejuta dunekke medhit wis tau, biasane sing wani karo nyong kowe iki ya wong mambu-mambu sedulur sing cok wani. Tapi nek wong ngaji yo jarang sing wani nggih. Dan itu urusan saya dengan wong-wong sing mambu-mambu sedulur karo aku. Ya kan sampean iso kejem mo. Ngene sejuta tok. Kene butuhe pira? Loro atine nggih raimu wis juta sing ngunekke apa? Nah, malah ana wong panjat sejuta tak wis 100, wah ngembung dengkul nggih, atikune bombonge ra karuan. Ana wong tak wehi meneng tok muni kesuwun piye ora? Anes ora pange raimu aku. Padahal tak wehi dite 200.000, dongeng esuk nyong ngeki wong 20.000, wah kesuwune saben ketemu kesuwun. Ora wehi ketemu maneh kesuwun jiyo. Ketemu maneh kesuwun jiyo. Engko tak wehi meneh kowe nek menungso kae ora kerenge aku. Berarti krana apa? Nek dikesuwuni menungso liyuqal supaya engko dijuluki apa? Jawa. Engko adalah dermawan apa meneh mau bloboh bahasa Indonesia apa meneh? Ringan tangan kok, apa panjang tangan? Ringan tangan ngamblengi wong. Priye? Hmm? Niki orang-orang yang bernasib ria yang diceritakan oleh Rasulullah melalui Imam Muslim yang bersambung kepada Imam Abu Hurairah atau sahabat Abi Hurairah. Wis wong syahid jebuno kadzabta. Wong alim tur hafal Quran golongan kedua kadzabta. Wong ahli sedekah terkenal wong ikhlas bangun musola, masjid, madrasah, majelis ta'lim li nasyril ulumid diniyah, menyebarkan ilmu agama, gawe fasilitas-fasilitas pondok pesantren, fasilitas majelis-majelis ta'lim, masjid-masjid, jebuno hasilnya kadzabta. Engkau seorang apa? Pendusta. Kita berlindung dari hal-hal seperti itu, amin ya rabbal alamin. Makanya didandani terus diluk meneh, terus disiapke pelajarane nggih, kiat mengobati ria. Salah ora sampean seneng ketika dipuji, loro ati ketika dicaci ora? Sing penting salah ora? Dhewe ngamal pingin sugih, ngamal mek masuk surga tidak, tetapi hatinya harus ditata lebih dahulu. Paham nggih? Niki nasibe wong-wong sing ria. Makane mau faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Iki aja nggo ngunekke kiai nggih, sampeyan niku aja ngunekke kiai. Wah, kiai kok kadzab kae. Ngapusi tok kae, paham nggih? Hah? Ayo sing kiai hafal Quran mau mati syahid wong bloboh infak nang ndi ora bangun 1000 masjid picik dijuluki apa? Kadzab karo Gusti Allah. Kadzab piye Gusti? Kowe nek duneke bloboh seneng, kowe nek diundang kiai seneng, nek duneke ngalim ahli qiraah wong berbondong-bondong teko renggomu pangaji Quran, pangaji kitab seneng. Mati syahid kowe entuk gelar apa? Pahlawan, pemberani seneng. Nek iso diusul-usulke mek dadi apa? Pahlawan. Diusulkan kepada pemerintah nyong mek dadi apa? Pahlawan. Sing ngusulke wong liya tak apa ora? Kan sok ono wong ngusulke awake apa? Saya ini ikut berjuang, saya ini. Misalnya nggih. Niku pi isik diarani apa? Kadzab. Dia wis ora syahid, maca kitab ra iso, ilmu qiraah Imam Asim be cok nembe krungu le Imam Asim ki wong ndi sapa? Bin Abin Nujud Al-Kufi nggih. Madhabe maca ki madhab karepe apa? Karepe dhewe. Manera guru mangle lakala manusia masya wong nera duwe sanad ngoceh sekarepe apa dhewe. Suaranya tok melung tapi kamasalil khimar, seperti khimar. Bismillah. Nek kira apa kuwi nggih, tapi tak deloke salah kabeh ora ana sing apa kudune bake ora mecucu cangkeme apa mecucu. Ora memberi hak kepada apa huruf nggih kudune. Paham nggih? Dhalin walad dhali, dhalin iku kudune ora mecucu. Malah mecu walad dha misale nggih. Niku sebuah contoh saja. Sing dibutuhke kudu suara. Sing suarane wis pas ana elmune bae ketika dipuji ya jumhuri sautak jamile, jumhuri suaramu ya kuwi apike po. Untuk keramate Syekh Makmun buram karena itu diundang kira maca apa-apa wasilah Syekh Makmun mbuh-mbuhno sing krungu suaramu mangle klepek-klepek nggih. Ana dineke oh berarti mahabbah ki taufik iki suara nek krungu suarane nang radio apa klepek-klepek asale fatihane karo Syekh Makmun. Oh wong suudzon nggih. Ana kok kuwi Syekh Makmun wonge Pak nyangan kondo tak ijazah nek kowe maca apa-apa wong sing krungu mek nikmat mek seneng walaupun sing ora tukang kira nggih undang khotbah nikah nggih niku Fatihah saurunge mangkat karo Syekh Makmun bin Rafiuddin Al-Bantani dengan barokahnya wong sing krungu suarane mek apa gurune Simbah Mbah Roko Kiai Abdul Khaliq Syekh Soleh bin Makmun. Syekh Makmun berarti guru Al-Qur'an kita. Keberapa itu Ustaz Jumhuri? Hah? Generasi kepiro? Mbah Roko, Mbah Kiai Abdul Khaliq Masyhudi, Mbah Soleh bin Makmun, Mbah Makmun. Papat berarti nggih. Generasi keempat guru kita dalam ilmu Al-Qur'an. Mentuk kuwi beri ngaji. Keri-keri Al-Qur'ane wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Menyekutukan dengan satu saja tidak apa? Tidak boleh, pemenah dengan banyak hal. Ini larangan berbuat apa? Riya. Ayat ini turun karena ada orang ngamal dunia tetapi dengan amal akhirat nggih maksudnya tetapi dengan tujuan apa? Dunia. Wa qala ta'ala, dan juga Allah memberi penjelasan lagi tentang hubungannya dengan riya, yaitu Asyura ayat 20, man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nuqtihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Maksudnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bissawab.